mati tak belani ae. Warakutara Pandhawa duwe sumpah tiji-tibe mati siji mati kabeh mukti siji mukti kabeh. Para dewa kowe aja gendak sira karo Warakutara tak ora arek kayangan Suralaya.
anakku nduk sing tansah mituhu ana dawuh napa yung sampeyan nimbali marang anakmu aku unjuk syukur ing ngersani Gusti kang nyipta jagat dene wis paring pirang-pirang kanikmatan nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman sehingga bisa tetunggalan mapan ana ing dukuh Kedung Miri RT 3 RW 5 Sandirejo Kecamatan Mantingan Kabupaten Ngawi nggih sowan panjenenganing Bapak Triyono STMT lan uga Ibu Endang Sri Sujati iya kagungan kersa apa to Mak ngene nduk bobote nyembah dawuh dasare aku wis aguh aku sak kanca bakal sowan panjenengane kang winantu ing makurmatan Bapak Triyono sekalian garwa nggih kagungan kersa apa Mak iki kagungan kersa kena tak arani nyewu nyiras siji badhe nyiras rasulan karepe loro dadi siji sepisan ya kuwi tasakuran kitanan kaping pindho ngluwari nadar oh ngono iya lan uga iki tasakuran nduk nimbali aku kowe sak kanca ki nenek seni nggone ngluwari punagine duwe kandha ya Mak nek ngendika kuwi saben dina wis ngendika oh iya kandha karo nadar ki beda bedane ana ngendi wong kuwi padha-padha le ngetokke swara lah ngene tak kandhani nggih kowe wong Jawa kudu ngerti nyang kaloro Jawa tembung kandha ujar punagi nadar kaul kuwi padha-padha dene sing ngendika ning maknane wis beda karepe kandha kuwi omongan biasa utawa celatu yen wong loro utawa luwih kuwi diarani guneman utawa dialog kuwi mau kandha iya lah yen ana tembung aja kandha-kandha kuwi karepe kowe aja ngomong karo sapa wae beda nek tembung tak kandhani tegese kowe tak omongi beda meneh karo tembung tak ujari utawa tak kauli wis beda nggih ujar kuwi ya ngendika nek oleh ngendika kuwi karo nesu apa nek karo nyepatani kuwi jenenge diujar-ujari ning nyatane ana lho Mak ana sing ngendika si A dalu menika nglurani ujar ngono kuwi ana lho Mak ngono ya monggo mergo tembung nglurani ujar iki wis kaprah lah nek punagi kuwi padha karo nadar kuwi lumrahe kanggo nyangeni bocah utawa wong lara sing nguwatirake upamane tembunge ngene ngger kowe lara kok nadar sekathahing tamba Maria ya ngger sok yen kowe mari tetakmu apa rabimu tak tanggapke wayang upamane ngono kuwi padha karo janji ning ana jalarane oleh kewetu janjine mau ya mergo wis kentengan nakal nggone nambani larane si bocah kuwi mula banjur disangeni pamriye mbok menawa iso mari lah yen kaul kuwi beda meneh kaul kuwi janji ning nggo bombong ati upamane bocah kuwi mau jane bodho ning delalah bocah mau lagi nindakake ujian sekolah wong tuane terus kaul le apa nduk yen kowe bisa nggarap soal ujian mongko lulus tur bijimu apik tak kauli tetakmu apa rabimu sok tak tanggapi wayang upamane ngono oh iya aku wis tau krungu ana piyai ngendika ora ujar ora kaul ngono kae piye nek wis ora ngopo-ngopo blas ora ujar ora kaul terus arep ngopo lha timbang ora omong nek kuwi kok oh iya mula nduk ngene sowanku sak kanca nang dalem kene kuwi minangka dadi lantaran keluar kang dadi nadare panjenengane keluarga Bapak Triyono utamane Mbah Yem Narka nduk oh nadar kepiye ngene ngger adikku sing dikitanake Mas Ferdinand Nandita Putra Ramadan kuwi putra angka 3 utawa uragil saka panjenengane Bapak Triyono lan Ibu Endang Sri Sujati nalika semono ginanjar gerah saka pangeran mongko gerahe kuwi nguwatirake nganti dadi bingunging kabeh para kulawarga utamane wong tuwa panjenengane Bapak Triyono lan Ibu Endang satemah dawuh saka Mbah Yem Narka banjur duwe nadar utawa janji le Ferdinand Nandita Putra Ramadan kowe lagi nampa ganjaran lara saka sing nyipta urip yen kowe mengko diparingi sehat pulih kekuatanmu lan bisa dimong meneh karo bapak ibumu Mbah Yem Narka bakal ngelar
wayangan kesenian Jawa ana dalem kene. Alhamdulillah, Ger. Iki wis lakon Mas Ferdinand pulih kekuatane, diparingi sehat panjang umur dening Gusti Kang Nyipta Jagat. Satemah Mbah Yem Narto kepareng ngluwari sing dadi nadari, Ger. Alhamdulillah. Mula bengi iki wis sah, ora ana jalma tinagih sing tanpa utang. Nggih. Muga-muga kanthi disekseni para pepundhen sing kepareng lenggah bengi iki, Mas Ferdinand Nandita Putra Ramadan sakbubare wayangan mung kari segere lan kari marase, sehat lahir lan batine. Mung gawe keluarga Bapak Triyana tinebihna saka Durga Sengkala cinakepna ing bagya mulya Allahumma amin. Ger dawuh kuwi sing dadi tanggung jawabe wong tuwa. Apa meneh Mbah Yem Narto nggone mrihatinake marang putune. Nggih. Satemah wektu dina iki wis kasembadan gelar kabudayan Jawa. Wiwit awan mau wis ana elangen tayub utawa uyon-uyon utawa kelenengan. Nggih. Bener. Lan uga ngene, Nduk. Pagelaran iki diwiwiti nalika Jumat esuk. Kuwi adat cara kene ya kuwi pagutan. Kuwi siraman kanggo si bocah utawa sing putra kuwi mau. Nggih. Awane reok Singandita saka Panaraga. Iki reok Panaraga. Bengine campur sari laras irama. Oh, nggih. Terus Setu esuk utawa Sabtu pagi kelenengan lan langen beksan mardi budaya. Nggih. Bengi pagelaran wayang kulit aku karo kowe kang kedawan sampur kinenderek lelekan ana dalem kene. Alhamdulillah pancen keluarga ageng Bapak Triyana kuwi sembada lahir batin. Nah, nadar iki ya ngono kuwi. Ya ta? Nadar iki sing apik kaya Mbah Yem Narto. Sok nek putuku waras tak tanggapke wayang utawa tak tanggapke kesenian Jawa rong dina rong bengi. Nggih. Ora kaya bapakmu nadar nalika aku meteng nadar masa nek anake lair wedok aku nadar main sedina sewengi. Oh, lah yo nadar kok malah entek omah entek dadah. Nggih. Nadar yo dijumbuhke karo kekuatane, nadar yo nadar sing becik pamrihe mergo duwe gegayuhan sing apik. Nggih. Ya alhamdulillah, Ger, wis kepareng awake dhewe sowan sak kancana kene. Pak Triyana iki piyayi sing pancen penikmat marang seni utawa budaya utamane wayang kulit. Ngono ya, Pak. Iya. Mula sadurunge awake dhewe apa kuwi ndodok kotak, Pak Tri wis dawuh pengin kelenengan cara klasik nganggo palaran. Oh, nggih. Mula ya cucur bau sak piturute nganti sak rampunge. Nggih. Sawise ngono Pak Tri ya nyuwun nek iso aja langsung jejer ngagem ora ketang prolog utawa adegan pertama utawa kiprah dhisik ya wis tak turuti. Alhamdulillah sak obah-obahe. Nggih. Pak Tri iki apal karo wayang Nduk. Ngono heeh. Jane wong Pak Tri kuwi ora sah wayangan kuwi iso mung arek crita wis bubar. Nggih. Nek gandeng mesake aku sak kanca sing jotek kleler kuwi ya ta. Nggih. Mula banjur ditimbali gelar kelir ana dalem kene. Sore mau gawus apa kuwi sinedhan wujud beksan. Nggih, beksan gambyong tiasane Mbak Pujiani utawa Mbak Triplek. Alhamdulillah wis kepareng dipinangkani. Ya, mula bengi iki Nduk kanggo pambuka sowane awake dhewe, Pak Tri wis ngersake sadurunge ngaturake lagon utawa nimbang ngaturi bintang tamu. Ayo iki diaturi sedahan beksan gambyong Parianom. Weh. Nganggo gambyong Parianom ya sing kepareng beksa tak petilke saka ibu-ibu abdi. Weh. Apa iso wae diaturi. Wis latihan seminggu ora iso iki. Ya ta wis nganti dilatih karo Mbak Puji lho. Nggih. Apa nganti ora apal lak jegal nggon ya. Ya kudu apal no pancen iki wis dadi kersane panjenenganing Bapak Triyana. Nggih. Ibu-ibu abdi antara lain Mbak Dita, Mbak Suci, Mbak Ayu karo Mbak Dini. Syukur bagi aku nyuwun nek ana mulunging penggalih Mbak Uun ya den beksa nek kersa. Karo Mbak Pujiani. Nggih. Ane Mbak Uun durung latihan. Wong kiai wis
menyesuaikan kok ya. Tanggo tombo kangen aku suwe ra ketemu karo Mbak Uun kok ya. Nggih. Tak pedheke pengendang saka luar negeri lho nggih. Mister Mangun Greg nah ya. Niki monggo diaturke beksan Gambyong Parianom kunjuk dhateng para mantriksa menika penyuwun saking Bapak Triyana. Nggih. Ora Gambyong sedap malam. Ora iki wedok kabeh ora banjil nggih. Monggo yo diaturke, monggo para ngadahan dipun racikaken Gambyong Parianom. Monggo yo ning kiwa kotak kene. Monggo yo.
alhamdulillah wis kelakon. Mulane pamundhut saka panjenenganing Bapak Triyana ngersaki Gambyong kali anom nggih. Wong ya pancen dudu penari ning wis budidaya piye bisane gawe legane Pak Triyana nggih. Matur nuwun. Kula amakili dhateng para ibu-ibu waranggana nyuwun pangapunten dhateng para pamriksa. Wong jalaran oleh latihan ki ya lagi wae ngono. Nggih. Heeh. Mula penari tenang karo sing ngajar ki ya beda nggih. Nek sing ngajar iki nari karo omong-omongan. Nek risik kok nabari kancane ya. Kudu ngiwa ya kudu diabani nek ora ngono. Risik iso nyaplur ae nggih. Ini alhamdulillah wis diparingi lancar nggih. Nduk dawuh iki dawuh saka Pak Tri. Ingkang tinimbalan ora mung aku kowe sak kanca niki klebu uga nimbali para kadang bintang tamu. Bintang tamu nggih. Sapa Mas Petruk sadibai karo Mas Bagong Glondor. Nggih. Mula diatur pinarak ana panggungan Mas Petruk dipethuk nganggo bendrong kiprahke sawetara. Monggo tak derenge mawon ya ta. Alhamdulillah rumangsa bombong ngawaran bungah dene Mas Petruk sampun keparing beksa ketok mulai gagah beksane nggih. Alhamdulillah Mas. Selamat malam Mas Petruk. Selamat malam Mas Bayu. Bintang tamu metu joget kuwi ketok wibawa. Nggih. Apa bintang tamu metu kok lunah lunuh ya ta? Nggih, aku
iki aja kok baleni. Kaya wong asam urat. Ayo. Bintang tamu metu kok olah olo tolah toleh. Nek kuwi ngono wae mantingan oke wong. Lah, beda karo Mas Petro. Lha Pak Triyono iki nimbali panjenengan ya ora bakal gelo. Metu ya ketok gagahe. Ketok gawene. Lah iki nek aku enek lho bintang tamu metu kok mlaku terus lungguh. Terus ngombe kuwi enek kuwi jane lara apa piye aku ya ora ngerti nggih. Ning yo mungkin kula kono nek kene mbok ngono ora enek. Kene nek kula ngarani ngono bintang tamu modro. Nggih. Dari sing arep joget iki piye bintang tamu metu wis sing tukang panggung wis gawe biro. Kayak kira piye? Apa enek bapak bener sing pundi Mas? Niki Terus kuwi ditamake. Oh yo gede tenan wonge 100 kilo bundul kok panggung kok kuat ora. Asli Mas. Lene mau ndi mo? kayaknya adine Pak Triyono masane. Masa dicek boleh dagel jadi gede-gede iki panggungmu kuat ora nek gendang. Bago glender wis kita muncul nanti-nanti wong. Ya aja gelo, ya aja gelo. Jane Kyai Tresna iki korna-orane ngadi apa kaya napa panjenengan tetep tak tresnani kok Mas Bagong. Wis aku nek mayang ora ane Mas Petro kok ora ane Bagong iki atiku kok rumah aku kaya suwung ngono. Kaya gecer lho. Oh nggih, kaya ganjil kaya urung genep. Nggih. Kaya wong potro. Aja nesu to. Umpama aku metu karo JP iki ya mbok yo ngomong. Wong kancane ngono kok ngomong-ngomong lha juga wong kocok ya ngomong. Saya Kowe lambe iki kan nggo ngomong. rupa-rupan. Kowe kaya mbek Lambe iki kan lho ngomong. sumur kan lambe iki gede ra iso. Sumur iki dilambe tak rambi untung. Nek diuntuk Nek diuntung mesti iso ngomong. gaji ya ini lambe-lambe ora ono. Gaji kae diuntung lah ora ndek kuping. Nek duwe kuping Mesti iso ngomong. wajah iki kupinge apa sih ra iso. Wajah iki lah ora ndek guru. Nek di guru Nek ndek guru mesti iso ngomong. Dudul iki guru ya ra iso. Dudul iki lah ora ndek motor kok nyok. Nek di motor Nek ndek motor mesti ngomong. udun nek mentar-mentar motone ora iso. Wong musuh karo wong siji iki ora iso dipaidu. Mumet kok cah niku teteng. Nggih. Nek ora sak geger, sowan mriki digawe nderek syukuran Mas Petro. Nggih, Pak Triyono kali Gwendang. Nggih, ngitangke putrane Mas Ferdinand Nandito Putra Ramadan ugi ngluwari nadaripun Mbah Iem Narto. Nggih. Piye Mas Petro? Dadi piyai sepuh tanggung jawab ora kaya Pak Triyono niku. Lah nggih jan kowe kok ngene Pak Triyono iki. Saestu. Lah nek gur wayangan dalu iki tok rugi, Pak. Lah terus Paling kali seminggu Pak wayangan neh lho. dadi minggu pisan. Aku kesuwen mungkin sedina ping 3. Pak Triyono hebat sak Jawa Timur ora nang tunggale kok. Lah kok iso? Ya kacame cagake kayu sakmono. Kuwi joglo Kuwi joglo tenan. joglo ning bayem kok. Kudu kacam to iki. Usul kuwi joglo tenan kok pacake tero. Sampeyan ndongake apa Mas Petro? Iki dalu menika nggihipun Bayem Pak Narto kalian Pak Triyono Gwendang ngapunten tasakuran. Nggih. Mugi sasampunipun tasakuran Mbah Yem Pak Narto, Pak Triyono Gwendang tansah pinaringan gesangipun ayem-ayem tentrem, murah rejeki, panjang umur, slamet donya, slamet akhirate. Khususipun kangge sing disupetake. Mas Dito. Nggih. Mas Dito muga-muga dadi bocah sing saleh, dadi bocah sing pinunjul iso ngolyake wong tuane. Amin, amin, Kalau amin. begini lah ditasakuri kok Sakuri. ya toh tasakur lagi nunjuke syukur ana ngasane Gusti. Ya. Lakin sakarpun la azidanakum balakin kafakum inna ada bila sakit. Artine Wong sing sregep syukur iki mak bakal ditambah nikmate, sing wong ra gelem syukur kuwi Gusti Allah bakal paring bendu sing abot. Lho, mula begini Pak Triyono kita sakur karo bayem iki. tasakuran karo Mbak Narto. Nah, Itu jeneng Narto itu terlibat. Ose kok ngono. Ya nyatane lho Mbak Narto ya hebat, pamane Mbak Narto iso gulawenang putra putu hebat kaya ngene iki lho. Narto blondon. wah, Alah-alah, wong arep ngelem awake dhewe dadak liwat wong. KTP-mu kuwi jenenge Narto to? Narto. Narto, Sunarto. Narto. Nggih, diterek dedonga kula Mas Nggih. Petro bacane kangge Bapak Triyono sekuwarga sasampunipun ngawontenaken tasakuran
dalu kalenggahan mugi pinaringan sehat, panjang umur, rezeki melimpah barokah. Amin. Aku semene akeh kok. Ora seneng ora mongkok. Wiwit iki apan iki wis ora hiburane. Wingi awan wis campur sari. Terus wingi awan ya nggih. Nggih, ya. Mau bumi wis ana hiburane awan mau taipan. Nggih. Bengi iki wae sesuk jam 8 kesenen Mas. Apa? Nambah wong pijet. Ayo wis arek kesel ya. Sing rek wis yo kesel kabeh arek pijet banget. Ini Pak Triyono ini ras pantes Apa? Pak Jogo kitanan Nggih. keluar hujan malah bini gawe telu Mas. Napa wae? Kurang ke jeruke pun wong. Mripat kok ya Mas. Nggih, lawang piye penjane Pak Triyono kuwi ngetoke tanggung jawab dadi Kyai Sepuh. Ora ana liya sing didongake mung kejaba para putra-putra kabeh Mas Pedro. Nggih, saestu. Iki wae aku wis ketemu karo Mas Dito sing dikitanke. Paring ana sihat pulih kekuwatane kaya wingi-wingi. Amin. Nggih. Lan bisa dadi senopati ning keluarga. Amin. Amin. Yo, karepe naik tentrem disolawanke sik. Nggih. Kula tak nyuwun lagu yang bernapaskan agama Islam. Kula nyuwun dipun bawani bawa dandang gula kepiling, mangke dipun dawaken lagon kepiling. Nggih. Monggo aku nyuwun tulung karo Mas Petro, Mas Adi Bayi kepareng ngaturaken bawa kepiling. Nah. Nggih, ngangge bawa menapa kemawon masa bara bakanipun bernapaskan agama Islam. Sendika dawuh. Mas Petro, Dawuh. jenengan bawa rukun Islam apal? Apa Mas? Iki untuk jatah 100. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bagong, Apal. bawa rukun Islam apal? Apal. Coba sih. Kabeh iku kudu ngerti bukti lan nyatane. Mas Petro wis kulino nek sampeyan tak durung tau. Sebenarnya Mas Pit. Ora Bagong saya tak coba. Oh, kalau sih. Nah, yo panan yang berbentuk duit ngono. Coba yang apa suarane. Piyai kene iki piyai budaya kabeh Mas Bagong. nggih. Mau wis ana tayub. Wah, sing beksa iki wong pirang-pirang iso padha kabeh beksane. Yang oh sebenarnya 3 dosa Mas. Weh ngono. Elok nang Pak Triyono. Pak Triyono awan bengi botok sinden kelakon Enggak. Ha ya wong sinden kliwat saka adate iki maksimal iki 8, lah iki wis luwih saka 8. Lalu ini ngomong goni jek apa? Tambah sinden meneh jenengan. Diaturi kok. Lagi begini sih dia mau letter L. Aku kabeh iki anu ngerti situasi ini ya. Yo, bawa hati-hati. Piyai mantingan kene piyai budaya ngerti nada ngerti laras. Kondane Bagong Blondor iki dagelan hebat nek atik culmuni kok biro. Wah, tak balang cepolo. Iya. Dadi bawa iki diati-ati. Cukup laras sih. Aja gawe isin iki di-streaming. Jadi ini kayak iki yo Ngomong ke streaming kok kan mau ini ngopo. Orang pengen kiai bowo ternyata streaming. Lu Ayo. rukun Islam kang 50 niki. Wah, tak ya apik tenan ya. Terus Pose iso perang, iso sabut. bare iso ngarep tok ae kabeh iso. Kenapa prakitang selawi kok 50 sih? Ngajar sing bowo. Ora ning bawa jaluk majur ke. Ayo. Ngatin ndakno ring para sasama aja padha ditinggalke. Hebat. Suarane ya apik tenan bae. Ayo suara maido kayak sing seneng Mas Petro. Oke, ini sapa apik suara kok. Bojone disuarani mi. Kayaknya ora tak suarane nyok. Lah apa? Godol wong. Kowe iki ya kan bojo dodol kok iso. Saya iso bacot harus duit. Berarti kowe iki juga to. Enggak ada siap ya. Kowe nek dodol kok tak pengen piye? Umum. Ada kaya aku ya bener. Oh alah dudel lagi. Bawa nang kene nang pedet elek-elekan ya ta. Nggih. Pancen aku ya kaya kebu sari.
Ya, nana ro kon limopo niku sahatate kaomo siji Bob, ayo Mas Petro ganti. Kang angka loro salat Kang angka loro salat terus ayo kaya ngono itu sampel sing tetek lah kalau Iya. pilih sing dene kangka ya Ramadan Ayo Bagong. Ramadan nindakno poso papat yakat ping 5 ibadah haji rukune Islam sampurna Pepeling buka selo monggo Pak Un, monggo. Wis mancing. Ya Pak Un, monggo. Ya. Ah, aku lagi gorengan ngomongin iso 100 piye to? Piye? ngomongin iso ora iso 100 ya coba sih raku ya menengah Nah, dibangun cerewet. ngomong Nah, 100. Wis, sah. atau luar Pak Bayu Lebih manis-manis ke. Pepeling monggo buka selo nih. Monggo Pak Un, itu dilanggang sik. Monggo. Monggo yuk. Yang rajin
kepiling. Mas Petro. Ya Bu. Panjenengan nek mirsani Pak Triyono piye? Piyai niki ra wah jalan grapyak semana blater. Tur dasare piyai sing lomo iki kaya Pak Tri niku. Nggih, asmane wis Triyono. Apakah arti dari Triyono? Tiga suku kata Triyono. Trimo apa wae sing diparingi dening Gusti Allah. Nggih. Yo dinakepenak urip mergo piyayine ya wong tekun. Nggih. Ora kendang kanggo ndonga ben ayem tentrem rumah tanggane. Iki Triyono. Lho, ngene iki lho, iki bali Mas Petro iki senengku ngene iki lho. Takoni apa-apa cacet. Dadi umpamane kok 100 atine ya lilo aku. Kelas iki. Saya coba kuwi. Jalbung, ayo coba. Mas Petro wis merdeke asmane Pak Triyono. Ya saiki panjenengan merdeke Bu Endang Sri Sujati. Ayo. Endang Sri Sujati. Nggih. Ora liya bojone Pak Triyono. Jenenge iki artine apa dikandhake sapa-sapa ya ngerti kok. Ayo, artine apa? Ora ngomong jenenge sapa sih. Ayo, nek iso ya tak tambahi, nek ora iso tak jaluk bali. Ayo. Ibu Endang Sri Sujati. Heeh. Endah Pasuryani. Ya, terus Dah ngomong wae karo kami tetep mitusya tubuh. iya. Sri kadine wong sak omah. Iya. Terus Sungguh seorang ibu yang bijaksana. ya. Aku jabar Iya. Zaman dhisik tekan saiki tetep setia marang kakune. Amin. Titi wanci bunyi kita sakuran gelar wayang nimbali dalam wedang Ki Bayu Aji saka Solo. Tambahin satu. Janji adalah hutang. Ya. Terus awas Kok wis ajak kowe wong karo ora tekani ya tenan bagus saiki tambahi wong tenan. Nggih, tambah protek. Ayo enggak usah kowe urip dhewe iki pikirane malah ya boleh itu Mas. Oh, wis entuk. Alhamdulillah. Wis entuk ta? Pun Ya, muga-muga ora digawa lesik neh. bener-bener tak ini. Nggih. Mau wayahe tanggal telat tak story. Ini kan zaman situ Demak. Pripun? Jenengan pirsa Apa ning apa? ini kejadian yang membutuhkan. Apa kejadiannya apa? Kalau lokasi toh. Nggih. Kalau lokasi lo di mobil langsung kan transit. Leres. Akhirnya aku tak nyati bawa krisis. Nggih. Tak bocah foto panitia. Nggih. Mas, lenyo. Kenapa Pak? Diesel mungkin lho, kayak malah ini. Lho kok diesel kok ini? Dikenal tukang diesel itu. Ayo dereke masing minum. Jadi Mas Bayu kan. Terus kan gue jawab dia pasti nyari. Aku mungkin pulau sing bapak mungkin dalu Pak. Apa tuh dulu? Ya pulau Mas ngomong aku tenang terus ngarep. Tapi Matane. Ya aja nesu. Mula saiki dene ora dikira wong liya dandananmu bagongnya aja tok ilangi, Mas. Di permanen wae. Terus iki bagong. Ya, Mas Petro, Mas Bagong. Niki saking tuan rumah monggo niki wonten awala di waos. Nggih. yang dipanggil naik panggung Bu Sulastri, Nggih. Mama Kusnul, Nggih. Bu Daryati, ibunya Ria. Oh, nggih. Bu sinten kalau? Bu Sulastri. Ibu Sulastri, mamanya Kusnul, Nggih. dan Ibu Daryati, ibunya Ria. Oh, nggih. Monggo mriki niki kula namung nggoni dawuh saking ingkang Hamangku Gati. Ayo, pinarak mriki aku tak nyuwun tulung karo Mbak Eka prihatin ning sih. Den ngancani ibu-ibu mataran-mataran.